Jener ngapun. Marmut sing parane kok iso rene. Lah nek kok kaya arep ngamen genjekan ya wis ora apa. Wong kepengin ya kuwi melu-melu ngeluri budaya ya nek wis kono. Sepatune ya aku. Biar cahyane para prajurit ing kuda. Pas ta, Pak? Pas. Alagem busana malan-malan to. Bangi nyekel yo. Lawan Cinandra, Indra Candrane, siap padha penganten kekalih ingkang lembe kang suda. Windaning raja Sandika Ratu Sadalu. Pecet kilo patah petake Bebasan aku ya Sekabe ngolo Ngolo Sukarno sing ono Ngon Bopo Wadi Ayam Tentrem Yo umur Awas Sing hati-hati Duga sama dongeri Ngati-hati sing pasti Eling iki no awake nompo didalu Madhep mantep kesane Gusti anggon mangarti Sing mipik yo sembodo udah kok sebelah jojo sumungkem sembah kalbu lepasan konjem ing Antara apa madine para prajurit eling-eling ing iki wis antokno bare Gusti Inen makarya makarti
Macam-macam. Wih, golek dhewe. Rokok oli. Golek keselamatan ya, Le. Apa ngopi? Wis kono. Ya ngene iki. Susu ya. Lihat dia. Jangan sing akeh ae. Bakune mimik ya mimik ning sing halal-halal ya, Le. Timan aja mumet. Ning paring panggung dumateng para kadang. Mbok pilih mangke wonten ingkang mumet sampun ngantos saklintipun kuru menika minggah dumateng panggung karena papanipun rupak nyampun sumpah. Jane ngono kuwi nyapa to ya? Iki sanggahan ki ape-ape. Ya ono nyambut gawe direwangi kaya ngene mung beteke mayu babyon nang koncone. Ya Mas Agus dikirim. Oh
panggung ngiramu wonten ing dalu iki.
yosipun ana ya kae sekae molo malaning ora mung tani kanggone padha nganti ciptaan padha nandur jagung nanduri ora bakal diganggu dening sang kawa amung bagian nganti tadi uya sekae ono wereng sing ono ing sondel asing mangan sangit waduh ya siung minyit-minyit baru-baruan bener-bener anggone prigel anggone menara ono wereng sing bayang gawe mangan sekae tandane loro muga wis jago nang lebuyung isine kuwi bimbingan sakendi amarga ora bakal sinoso eling ono satriya ingkang pawakane ingin sukses Bok, itu wujudnya kocok sama dina kanggo angoya anak ini orang sing wujudnya celek tipen balik menyang gue papan tabungannya balik-balik tinggal boyo kamu jelek orang bobo kamu bobo wujudnya kadang aneh ora layak sak kok kalah nek ora dasare mundur lan mundur toto-toto anggone elingake Joko lanang-lanane mundur siji kepasan bukit sewu semacam koleksi guru Sinaroyo dene ojo nyerah jaluk sinonge jaluk sinonge dene cuma kanca kula ayo padha nyambut gawe sing becik potong sing goto kuwi celeng sing goto ki molo cocok karo sing